Apa kang dadi lekase saka penjaripun Soe Bulbet penjaring yang mulya mriya Mas Nardi utawa Pak Nardi utawa nek warga masyarakat ngarani Pak Ganong. Oh ngono. Panjenengan padanan kok nduk, parapan. Kaya aku kuwi Rudi, celuk aku ya Gareng. Oh, padha karo ngono kuwi. Sing ibot kuwi jenenge Agus, sing ibot kuwi ya celukane Mas Mendes, ngono kuwi ya. Anu, Ya. terus sing ibot sitoke sing enom kae jenenge Jovan. Oh, Celukane WA. Lho, dadi kabeh iki carane iki beda-beda, Nduk. kaya ngono. Ini men saya akrab nggone Sarawungan. Oh ngono. Terima kasih Pak Nardi, juga tidak lupa gini menulya Bu Kasih. Kapon nyoto tasakuran ingkang putra menika mambiya wujuding seger warasan-warasan dan pangan rejeki Ude Jaya Mulya tansah manggih wujuding kajayan lan kamulyan. Allahumma amin. Allahumma amin. Alhamdulillah. Ya.